Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tepangaken namikulo naila Absen songolas Sangking kelas LPS Teh video niki kula ajeng maca sesorah kanthi judul Pendidikan Kangge Kemandirian. Ingang kula hormati Ibu Ika, Bapak Ibu Guru saha rencang-rencang ingkang kula tresnani. Sutunggalipun Kita sedaya tansah aturaken puji syukur dumateng ngersanipun Gusti Allah kang Maha Pengasih. Kaping kalih, salam Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Mugi-mugi kita angsal syafaatipun wonten ing Yaumul kiamah, amin. Ing dinten niki, ing video niki Kula badhe ngaturaken sesorah kanthi judul Pendidikan Kangge Kemandirian. Pendidikan punika dados sarana wigati kangge nglatih manungsa supados saged ngadeg diri. Kanti sinau, tiang boten namung gadhah kauruh, nanging ugi ngudi budi bekerti, Soho tanggung jawab. Kemandirian boten tegesipun gesang piyambaan tanpa tiang sanes. Nanging saged ngatur diri. Sad netepaken pilihan kanthi bijaakksana. Soho saged tanggung jawab tumprap keputusanipun. Mila, pendidikan punika, Kedadipun ginakaken kanti sayae. Menawi kita sakit migunakakan kesempatan sinau. Mesti sakit ngadahi keprigelan sahho keterampilan kangge masa depan. Pungkasanipun pendidikan punika boten namung paring ilmu. Nanging ugi paring kegiatan kangge gayuh kemandirian. Mekanten sesorah ingkang kawula aturaken muki mugi saged paring manfaat. Cekap semanten sesorah saking kula menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you guys. Sehat-sehat kalian dan jaga diri kalian dan ingat guys Kalian sudah melalui banyak rasa sakit Kalian kuat, kalian bisa lalui Lebih banyak rasa sakit itu Karena sekali lagi guys, gue bilang ke kalian guys Tuhan gak akan memberikan cobaan yang Tidak disanggupi oleh hambanya guys Semua yang kalian lalui itu guys, sudah sejalan Tuhan Dan Tuhan tahu kalian bisa melalui itu ya Kalian kuat guys, thank you Brando Winda, signing out